Kawula nuwun Bapak Ibu, kula nuwun. Kula nuwun. Monggo. Niku sinten? Kula sinten? Oh, alhamdulillah. Sami sehat nggih Pak Bu? Ya mugi-mugi sedaya kang sami mirsani pinaringan sehat rahayu wilujeng, ya sehat badanipun Allahumma. Sehat jasmani rohaninipun ugi sehat kantonganipun Allahumma. Kula dongaaken ingkang sami hanya kuyung sowan kula sakanca niki CS campur sari. Sedaya kuyung kena nabala sakanca sak berayat agung. Ugi sinorot dening Purwakatang Sanjaya Multimedia juga Dinasti Audio Sound Sistem Makarya ing kalangan siang menika. Ngatur nika biling siang ing rahayu punika sakanca ingkang sampun mireng medal tansah nyuwun ing ngarsa Gusti kemrobeng tumati mugi samangke sowan kawula sakanca. Purwo Madya ndukane musana manggih kajuwaran kami lujengan sinambi Hangestri Adicara niki ijab panglipun Roro Ayu Evi Yulia Rahma ingkang semono jinatu krama dening Bagus Bintang Yoga Pratama niki mugi keluarga ingkang sampun pinanggun dinten punika wedal punika salami lan tansah manggih keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah keluarga ingkang hayu hayom tentrem gemah ripah loh jinawi. Sinekuyung dening Kadang Widawati cacah wonten sekawan. Ya ben karo pinaringan atur pasugatan. Kasuwun sowan mbok setunggal mboko sawiji awit Widawati ingkang sak menika sampun kompak mawi busana ingkang mawarni-warni. Jumenengipun angka sepisan mengke Bang Joni angka keri. Mbak Yu kasuwun jumeneng ingkang mawi rasukan biru kentel rumiyin. Ya, karana menika anak angka kaping 3 pramila pinaringan asma mawi huruf utawi angka tri. Diajeng Lastri kasuwun jumenengipun monggo CS Campur Sari. Lama kita ada di sana dan sekarang sudah bersiap untuk bertempur kembali. Iya, Mas. Sehat ya Jeng? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Piyayi sing biasane wajahe paraupane ombo biasane piyayine sabar. Ya, sabar lan narima. Kalajenganipun Widawati angka ing salajengipun urut kadya lampu lalu lintas abang kuning dalasan ijo. Angka sepisan mawi rasukan merah rumiyin. Diajengnya Sabrina Febia langsung cuman ini Sabrina Febia Iya. dengan merah dan berbulu-bulu. Apa kabar bulu kamu hari ini? Alhamdulillah baik. Ya oke. Widawati sandaipun urut dengan warna berikutnya warna kuning untuk Anda. Kasuwun jumenengipun Risma Moche. So. Yang punya mochi, halo. Asik. Ada warna kuning karo merah berhenti kalau kuning hati-hati. Iki penyanyi sing ora tau leren ijo terus.
melayani berbagai macam kebutuhan job Anda sekaligus sebagai seorang singer juga sebagai seorang entrepreneur muda. Ya, usaha orang muda. Ada kita sambut kehadirannya Danis Demes langsung tanda suaranya. So. Hari ini bersama dengan saya Bang Ayu Bagio ati coring samangke kawula ingkang hamra desaken kawula Joko Cengok ngaturaken sugeng lelegan sugeng sian welut semi dangan-dangan atur sarengan CS Campur Sari yang siang lelegan menika sumangga. Kabul-kabul nyambang tenan wetan